Ya. Ya gandeng ra ono tingkate dadak loncat saka ngisor. Penculut. Iya ya, Mak. Nah, iya ya. Ben lungguh sike ya, Mak. Hasbunallah wal ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang kula marang aku. Surah Allah kaya linangkung kecapang Gusti Allah kang maha agung. Sandularku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanku rinalan wangi manglimang wahku kanggo brasta kur yo. nafsu Sedulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanku rintangan Santai. manglimang wahku kanggo brasta Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal wa ni'man nasir. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang kula marang aku. Ora ana daya linangkung kacabang Gusti Allah kang maha agung. Mbak Ayu. Aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanku rinten landelu manglimang wektu kanggo brasta kalan nafsu. Sandularku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanku rinten landelu manglimang wektu kanggo brasta kalan nafsu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Mak. Alhamdulillah, Nduk, dene awake dhewe sak kanca bisa sowan ana ing dusun Ngablak iki. Ana ing pedukuhan Ngablak. Ya ngaturake gunging panuwun ya, Mak. Neng nggon pamflet wingi dudu fotomu lah kok saiki sing neng isor blincong dadi kowe iki kepiye to, Mak? Ajaib kok, Nduk.
Ajaib kepiye? Ya sing baku awake dhewe iki pinangka dadi wahyu tiban ya piye-piyekno ya awake dhewe kudu tuwajuh, Nduk. Iya. Merga mundi dawuh lawan Bapak para pepunden-pepunden ana ing pedukuhan ngablak iki. Iya. Iki ana ing ngablak ya, Mak. Merti dusun utawa kira budaya. Oh, kira budaya. Ngaturake gunging panuwun. Iki jarine ana temane nyawiji gayuh kamulyan jati. Ya bener, Nduk, nyawiji gayuh kamulyan jati. Oh, ngono, Mak. Iki ngaturake gunging panuwun kalih Bapak Haji, Bapak Lurah, Pak Haji Juweni. Pak Haji Juweni lan uga ngaturake gunging panuwun kelawan Bapak Dukuh ya kuwi Pak Tukiman. Pak Dukuh Tukiman. Lan ingkang mengku hajat RT 5 ya kuwi Bapak Sakiman ngaturake gunging panuwun ya, Nduk. Ya ngaturake gunging panuwun. Sakiman utawa Sokiman. Sokiman. Oh, ya hajate merti dusun utawa majemukan. Sing baku ujube wayangan bengi ki ayo dijipuk intisarine, hikmahe lan tujuane apa. Oh, ngono. Merga merti dusun kuwi mujudake tradisi. Mujudake tradisi budaya adat. Tilaraning nenek moyang sing wajib dilestareke dene ujube mensyukuri nikmating Gusti kang diparingke marang awake dhewe. Sakwise wis keparingan sehat bagas waras lan bagya mulya lan wis keparingan pirang-pirang rejeki. Iya. Mbuh kuwi wujud wulu wetu, mbuh kuwi wujud pepanenan saka tegal sawahe, mbuh kuwi wujud saka gaji kantor, mbuh kuwi wujud lan sapanunggalane kabeh wajib mensyukuri. Mula, Nduk, kalenggan iki para pepunden lan sanak kadang warga ngablak iki padha mungon bareng-bareng ngucapaken asta kunjuk ngarsaning Gusti kang hakarya jagat, nyuwun supaya taun kang lumaku iki kabeh pinaringan rahayu wilujeng rancak gangsar nggone padha makarya. Iya, Mak. Bener kuwi, Mak. Mula awake dhewe sak kanca uga uyung-uyung melu nyengkuyung. Iki uyung-uyung tenanan nek iki, nyengkuyung tenanan nek iki. Kanthi diadani merti dusa ing pengajap, muga-muga warga ngablak tansah pinaringan bagas, pinaringan waras, rahayu wilujeng liring sambikala durga mendhak kala sirna tuwa ing bogawasta lir ing sakit brastaweri. Para warga uga saya wimbuh supeket rumaket sumiyut saeka kapti guyub rukun bandol krompol bantu binantu daya dinayan samak sinamadan lan kanthi semangat kebersamaan gotong royongan menika mugi-mugi sageta mujudaken ambabar kanugrahan katentreman kabagyan lan kaendahan tumrap kita sedaya utaminipun wonten ing warga ngablak. Saya maju saya rejo sukses selalu kagem warga ngablak. Alhamdulillah ya, Mak. Awake dhewe iki yo arep pamer apa to, Nduk, wong ya sing diangkah warga masyarakat ngablak ki janjane dudu awake dhewe. Dudu kowe. Aku pinangka dadi badal wakil. Iya. Wakile kanca-kanca supaya benderane kanca-kanca warga laras iki aja nganti kendho. Oh, ngono. Mau, Nduk, 7:30 ki jan kanca-kanca ki raine abang branang kabeh. Wah, abang branang kabeh. Aku ora dong tenan kok mau ki. Iki eneng apa to, Pak B? Pak Bolot eneng apa to? Wes menengo wae tak tapuki kok. Waduh, aku ora ngopo-ngopo kok arep ditapuki. Bar kuwi rembug. Bapak panitia iki langsung nemoni kakang kula. Kakangmu sapa? Sing saka Bitaran. Sapa? Ki Eko Suwanda. Oh, langsung Mbah Wondo mang mriki. Mbah Wondo petren-preng. Do rembukan ning kono kae. Sak rombongan. Bar kuwi ngene. Iki dalang sing tenan iki ora teko iki kaya kepiye iki. Bla. Pupuse, Nduk. Aku langsung dijeluk. Kowe gelem ra gelem kowe kudu salin. Nggawa keris ning isor blencong. Waduh. Aku ki wong warga laras, Nduk.
Iya. Aku ki wong warga laras. Aku ki ya samdina ki ya ning kono kuwi ning aku nek diringi warga laras ki ya merinding gumun aku. Eneng apane ngene iki. Gumunake aku. Iya. Mok aku ki nyok ngiringi dalang-dalang warga laras ki etel-etel wae ning aku diringi warga laras kok biyu-biyu. Eneng perbawa paling sing ngendang merbawane iki. Merbawane tenan sing ngendangi gumunake kok. Kutang duduk bang tutang duduk. Ning alhamdulillah kowe kadang kula sepuh iki Kikis Bandwina Waika menika nggih ngasta dalang saking ngambah menika benjang Juli menika jadwale wonten sekawan benjang dipun tonton pokoke sareng-sareng. Niki dalang-dalang sedanten sing ngenong kakang kula nggih dalang, sing demung niku Pak Ibu niku nggih dalang. Kok sing dudumu awake dhewe ne ya alhamdulillah, Nduk. Pokoke ya sak kamat-kamat warga masyarakat Ngablak ya kaya ngene iki alang wujurku. Oh ngono. Isih tara belajar pokoke nek wonten kekiranganipun Bapak Dukuh, Bapak Lurah lan warga masyarakat Ngablak kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Nyuwun pangapunten ingkang kathah. Ya ya Mak. Awake dhewe ora dhewe. Oh iya. Sing dadi korban iki ora awake dhewe. Karo sapa? Bintang tamu. Awake dhewe iki kudu semangat. Nglabui warga masyarakat Ngablak. Muga-muga sakwise wayangan saka Ngablak kene iki jadwale kanca-kanca kabeh saya wimbuh pokoke. Pokoke ngono kuwi dongane ngono kuwi. Iya. Ya. Kancane sapa ya kuwi Mas Widi Gareng mongko Mas Wahyu aku mau tak rewangi utan bensin e. Tak rewangi utan bensin ketuk kene kok dada. Wis ra apa-apa ya. Mengko aja semelang kok. Jaluke sing ngendang kok diejoli sing ngendang bensine. Sing ngendang wong peradah kok nyah-nyoh. Heeh. Karo sapa? Karo Mbak Yuku sing saben-saben sak panggung karo awake dhewe. Panggung maksude Panggung iki ya aku nabuh ning kono, Mbak Tatin sing dadi bintang tamu. oh ngono. Kowe ku ya nyok mayang apa piye Ya raketan pemilu 5 tahun pisan kok, Nduk. ya ora ngono ya Disuha alhamdulillah pokoke sing baku ki awake dhewe sak kanca warga laras kruson pokoke kabeh bintang tamu saged ditampi oleh warga masyarakat. Ana ing Ngablak kene padha karo kanugrahan ingkang tanpa upama. iya. Matur sembah nuwun, pokoke matur sembah nuwun nyatane ya mau ya wah jan kanca-kanca dilebokke ana ing prasmanan iki reti nek ora bayarane le madangi langsung do imbuh. Oh imbuh. Saya menek sing nyaron kuwi sing jenenge Mas Heru. Sendoke ora cukup 1 papat. Ya, Yo di jumenengke. ya. Sapa sik? Langsung bareng wae. Apa lagune? Ya sing kira-kira kanca-kanca iso. Ora serampatke Wah, saben-saben serampat mengko ndak serampate lodok. Sampe-sampe kok serampat. apa blendrong? Hah, blendrong wae iki genah apik blendrong. Kaya ngapa? Mas Widi nek kon blendrong kaya ngapa? Ayo, monggo Pak Joko dibukani, Pak. Ya. Hop. Nyembah sik lho, nyembah sik. Nyembah aku. Nah. Sidene sembah, sidene sembah sik. Nah. Warga, nah, sing ngendang sembah sik. Nah.
Arek mikir sik. Wah, jan aku ndelok joget tamu jan templek tenan karo sing ngendang. Templek piye gek teko langsung dirangkul. Tangisi. Ngene iki lho, Mas. Heeh, piye? Lho, Nek kepiye? lho sampean ki sinten? Wil aku ki GT. Gak tahu. Bengi iki batinku ki Ya. ya ngene iki, Mas. Heeh, ya sing baku kae dhewe dudu Sing- waduh. Wis saguh awake dhewe Lho, mergane. bakune iki apa to? Heeh. Awake dhewe sing penting iki sagoh wis Heeh. teko kene nek ora nyambut gawe kuwi bakale kok kewirangan. Ya, betul. Mula awake dhewe kudu jiwanya itu jiwa nasional dan jiwa seniman yang betul-betul seniman. Heeh, tepuk tangan. Ngono. Iki ki ora tak anggap kok aku ki jagel mikirke apa-apa ki ora, Mas. Ya, bener. Sing tak pikir ki ming bojoku. Piye bojomu kepiye? Bojomu kepiye? Ya sepenting saiki kowe jujur. Lho, Sepenting aku saiki ki jujur. aku ki jujur. Wis kok WA rong bojomu. Wis, Wis to? sesuk arepe ngapati piye iki aku. Moko kowe mau jare kondo aku ndene wae tok rewangi utang bensin to. Aku ki ya wong karang ya piye to ya wong karang butuhan ya pirang-pirang ning Ya, ah. ora dadi boyo pengopo. Ya, pokoknya Bakune nyambung sedulur Ah. kalian warga Warga Ngablak. masyarakat wonten ing Ngablak Ah. luar biasa, Mas. Oh, oh. Tepuk tangan kagem warga masyarakat Oh, oh. Ngablak. Penontonipun tertib. Ya to, beda karo Wonosobo. Ya. Wah, Pokoke sing bengi iki ra ono gandeng cetenge karo grup sing baku awake dhewe kudu tuwajuh. tuwajo, Mas. Ah. Iki ora kok beda-bedake piye-piye. Mm-mm. Salah sijine wong ki ora bakune dhewe menjadi seniman yang hebat dan bermartabat. Ya, pokok ngaturake panuwun warga masyarakat. Ngaturaken gunging panuwun kunjuk Pak Nah. Dukuh, Nah. Pak Lurah, Pak RT 1 sampai RT 5 lan sedaya warga masyarakat wonten ing Ngablak Siti Mulyo Piyungan. Bantul. Bantul. Alhamdulillah saged marak suwan, alhamdulillah penontonnya ya jos. Tertib, Mas. Jadi do lenggah sedanten sing mriku ya nganti rakumanan papan ya to. Bapak-bapak para punggawa kapemerintahan ugi kepareng lenggah ngaturaken gunging panuwun mugi-mugi sak sampunipun merti dusun pinaringan rahayu wilujeng Amin. bagas kewarasan Amin. kathah rezekinipun Amin. bagya mulya ngantos puputing yuswa besok ya to dadi bumi Ngablak ingkang teguh kokoh rahayu slamet dadi desa sing dadi desa percontohan desa-desa liyane. Salah satunya apa, Mas? Apa? Sing menjadi percontohan desa Ngablak iki mengelola sampah. Nah, betul, betul, Nah. pancen betul. Heeh. Sampah iki dikelola ben piye carane desa niki resik lahir lan Nyatane ya resik kok kene nyatane lho. resik. Resik. Dadi Aja ngono kuwi to. lah ya resik, lah ya piye carane awake dhewe yen wis resik iki arepe disi apa awake dhewe ora ngerti to. Lah Mas. saiki kene, nyatane ning warga masyarakat Ngablak kene, sampah wis diopeni. Kowe diopeni ora? Lho. Aku diopeni, Mas. Maksude diopeni karo bojomu ora kowe iki? Aku diopeni aja maneh kok aku panitia iki jos isih nom-nom cikat cakut terginas trampil. Heeh. Mau panitia do seragam nganggo biru-biru, Mas. Methuke aku Wih, terus methuke kowe to? Lho, aku praja padake dagelan ki pada dagelan mbek hembyek apa piye? Lah nek saiki ki ora ono sing praja, ora ono sing embyeh-embyeh. Hah? Kabeh merata saiki iki. Oh, rata-rata nasibe kuwi dadi Saiki awake rasa dhewe- digawe dawa-dawa sing Kuwi bapak dhewe. aku wis dipethoke karo panitia, Mas. Wah, alhamdulillah. langsung di kok parkir ning dhuwur kono wae. Wah, Kowe tekan nggo kene. mobil ya ndine? Nggo mobil. Wow. Teko kene terus langsung kon maem. Ya wis ngene iki dipethuk, sing penting teko kene iki dipethuk aku iki. Saka Wonosobo syukur-syukur dipethuk ngono dadi. Wis ra apa-apa wis. Bakune Ya. awake dhewe ndongake warga Amin. masyarakat kene, Mas. Ya. Dhewe kudu totalitas. Betul. Ora kena piye-piye ora kena. Awake bakune dhewe awake dhewe membantu warga masyarakat totalitas berbudaya, berkesenian. Tepuk tangan. Nah, jare kowe ra dhewe. Ya ora dhewe. Nah, karo sapa? Mbak Yuku Tatin. Saiki muni Mbak Ayu, pinitutke tulus.
Iya Mbak Yuku. Kok wingi kae kok muni karo bojoku ngono ora diterke tulus, saiki terke tulus muni Mbak Yuku. Wedi ro tulus kowe. Ya Mbak Yuku Mas. Ya. Ning ya gedine padha karo sing ning omah ya semene. Ya tak anggap bojoku wong bojoku ya gedine sakmene iki. Wah, ya kuwi. Mak kaya tahu temumpang. Heeh. Ya apa Ya. ta jenengane iki? Ayo maksud tahune sing temumpang. Ora ngono. Tak kira kowe sing temumpang tahu. Ora aku, mah aku sing ditumpangi tahu Ya, kon jumenang. Kon jumenang. Peloke Mas Ipan monggo. Apa iki? Mari kangen, yo. Ya. Kae cepul, kae cepul. Bukoni bunang monggo Mas. Selamat malam Mbak Yuku yang cantik. Selamat malam, Mas. Siapa dia? Kamu sudah lupa sama saya ya? Tak kira aku mau salah panggung loh, Mas. Ya? Tak kira salah. Iki wayangannya kok udu aku ngono, tak kira salah nggon. Kok tak nganggo topeng aku kok. Neng ya wis ra dadi Ra boyo dadi mengopo, ngopo. Mas. Awak dhewe diundang rene ya nek saguh ya teko mangkat. Perkara ana liya-liyane kuwi engko dipikir sekali ya, Mas. Nah, nek kira-kira kowe ramat karo aku tak sili kacamatane Janu yo. Kowe kuwi sing nganggo kok malah aku. Oh iya Dek aku. Wis. Ngano, karo maca HP. Dadi Ngapa lho kowe? Niki nderek sewan wonten. Ngablak. Ngablak nggih. Pokoke nderek ndedonga kagem masyarakat ngablak sedayanipun mugi tansah pinaringan sehat. Amin. Nggih, lancar rezekine. Amin. Rezeki ingkang berkah lan barokah. Amin. Allahumma amin. Nggih, nderek remen iki Mas Gareng. ya jos no. Sing mriksani kathah sanget nggih sami lenggah tertib. Tertib Tumplek-blek wonten ing papan tumplek punika lho, blek. nyatane. Piye to acarane iki mau bersama. Doa bersama. Mau awan wis kirap, moko Kirap kirap dilomba. Wah, Oh iya Ya, ngono lomba kirap ya, iki Mama. dilomba terus bengi iki wayangan. Wow. Kanthi dalan Kok mati pas muni ngono? Kok dileleh kok ya mati to. disensor mike yo melu. Iki ketoke iki yo mik gotong royong ketoke iki. Mas, Ya ora kaya ngono. Iki batune entek. Batune entek iki. yo, Ya. Mas Gareng Ayo. senajan to gotong royong malam hari ini kamu tetap harus semangat ya. Semangat pokoknya. Aku ki jiwa seniman yang sejati aku. Dadi Ning ora kok yo. nang jero mau brebes milih gek piye Mbak? Aku sesuk iki nganu ngapati bojoku ngono. Ora apa-apa ya. Sing ngendang obatine seneng banget karo Pak Atno iki. Hayang. Aku arepe munggah kok. Hayang. Ora kok dadi piye-piye. Saiki awak dhewe iki mbahas ngablak. Mergo ngablak iki ana artine, Mas. Artine- Ngablak ono artine to? Artine Wih, apa? Ana artine sangkut paute karo bengi iki. Heeh, ngablak Ngawi ngajab mring Gusti mugi-mugi sedaya warga masyarakat tansah pinayungan rahayu wilujeng. Blak Blak. blak-blakan dadi bengi iki warga masyarakatnya tetep semangat, awake dhewe semangat. Dadi sempak. Warga masyarakat ini sempak. Apa? Ora saru ngono. Masyarakatnya ngapa? Sempak. Maksudnya piye sempak? Sempak itu sih semangat dan kompak. Oh, sempak. Beda nek gek mangsa rendeng. Ngablak iki mau to? Ngablak. Sempak teles. Udah kok teles barang. Semangat dan kompak anti males. Nah, betul kudu semangat dan kompak. Sempak. Ngablak, ayo. Sempak. Ngablak ki N G Ngablak. A B L A K. N. Mau wis tak werdekke. Ra ora nga. Mau. Ayo ngetes kecerdasanmu. Apa Dari itu? adu-adu saka Wonosobo. Pamer ketok kene. Ayo. N. Pamer ya ana sing nek ana sing dipamerke.
Ya kudu to ya. En ki nata ati nata batin ben supaya warga masyarakat iki tinata batine, resik pikirane. Amin. NG. Gewi gotong royong tetep dijaga mergo apa? Gaman sing paling ampuh ya kuwi guyub rukun. Wah, jan. Kuwi amanah dalam menjalankan apa saja. Amanah. Amanah awake dhewe kudu amanah, wis dipasare kudu amanah. C. Kuwi cor C. Kok C ira ono ngablak kok ono C-ne? Oh iya ya. Nah. Nganggo dadine ngaji blek. Ora kok. Iki angin ngawur iki. Ora. Wah, wis. Dalak tiban ya biasa. Ayo, kok mau tak takoni. Wah, sampean ki nek ngene iki ketiban bulan, ayo bulan panas ngono. Ngablak B. B iki bersatune warga masyarakat kasunyatan 2 tahun pisan lakon iso wayangan. Sesuk yen rezekine lancar, aja kok 2 tahun pisan. Setiap tahun insyaallah kasembadan iso wujudke rasa syukur marang Tepuk tangan. Ini yang meletek ya. Letek tenan tak delok kene kupinge ndledek ora. Kok kuping lho. Nek Oh iki lewaske iki kok sinis to lewaske aku ki. malam hari ini memang beda. Dari pandangan saja ini koyone gur arep nesu ini sabar. Apa ora ndol aku iki ketok wibawa bengi. Ablak cilik kok ngono kok wibawa. Mbak dagelan lho sampean minangka dadi dalang kowe mlaku. Ih wah yo prasel emang. Lah ya aku ora persiapan, aku dene mah yo nganggo sandal swalo arek kepiye. Ah iya ana dalang kok Aku ya ora wani liwat kono tak aku gak kene iki aku. dalang kok sandale swalo. Mau kok ya ora tok sili to Mas Gareng. Sili arep tak sili nggon aku yo bayar jaman saiki. Waduh apa-apa kok langsung diduitke. Bayar. Bayar go apa? Padha-padha dada kok bayar. Aku arep bahas ning kok kepiye nek ora dibahas kok gelu piye ngono ya rasane. Piye? Ora dadi boyo ngopo. B L L. L. lancar. Lali. Ana sing Lunga. Pani. Kuwi kena paske aku kok sinis. Sing saka kono meni lali, sing kene lunga, sindene muni los. Kowe arep milih ndi? Ayo milih di. Aku tak terima lungguh. Ben aku lungguh tak ndoloke kahanan iki piye iki? Kahanane apik ora? Engko nek apik aku tak jedul. Wah, nek kira ora apik ya padha ele telu iki mau. Ya nek saka L kowe apa? Langgeng. Langgeng warga masyarakat itu muga-muga langgeng, rezekine langgeng ya to. Bagune iki rezeki nek wis awak sehat rezekine langgeng. Lek guyub rukun ya langgeng. Lah iya, lek bebrayan ya langgeng. Sapa? Lek Sapa? ya sing sedo mantenan iki. Mosok arepe langgeng karo tanggane. Ya ora. Maksudnya kan iki event iki bersih desa ngono lho, ora wong mantenan. Nesu saiki. Lah iya makane sabar. Dodok sik ngarep ning dodok. Wah aku iki. Ameneh. Ayo. Ayam. Sing penontonnya malah doni Iki sing semangat to. Di Ayam, trentem apa? Tentrem. Terentem piye? Ayam tentrem. Tentrem. Ayam tentrem marga masyarakat sing dijaluk. Awake dhewe iki nyambut gawe kaya ngene iki. Kaki wis kabur kanginan. Kabul dongane. Ana sing muni kapok, ana bareng. Wis aja bahas kuwi, bahas liyane wae. Lah kowe kok sing ngarep-ngartekke anu desa ngablak kan ya dirimu. Lah kok malah liyane kok malah do ngarang dhewe kabeh ya. Ngarang dhewe elek kabeh kok. Lah iya mulane iki. Ya wis sekarang ya. Mboten menapa Pak niki ming guyon nggih Pak. Pokok sambung sedulur kagem warga masyarakat ngablak. Nggih. Aku seneng kanca-kanca warga laras. Nah iki ning ning selatan monggo. Niki nggih enten Mas Wahyu. Mas Widi. Ugi wonten sing lumantar WA kula menika wonten. Mbok menawa ana barang nang aku. Nggih. Ngene Mas Kok penggemarku monggo bojoku tok. Semangat Pak Wahyu.
Saka sapa sik iki aku sik ya. Heeh. Sugeng dalu Mbak Tatin saking Pak Yono panitia menika nyuwun lagu Gubuk Asmara. Oh nggih, sampun nyawer pira tak deloke ya. Wah, 150 lumayan kena nggo tuku bensin laris. Apa ta? Iki rezekine dhewe-dhewe kowe wis nyekel kok. Beh. Ya. Apa? Aku bengi iki darah tinggi. Lah ngapa? Mbok kuwi pira kuwi? 150 saka Pak Yono. Pak Lurah. Rezekine dhewe-dhewe. Pak Duko. Iki kebutke ora ana apa-apane ya. Iki tak wacake ora iki. Ya diwaca wong diparingi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki Mbah Kirno. Oh, Mbah Kirno dong ni. Oh. Oh, Mbah Kirno. Jan, ora pengertian karo aku iki apa jojo wis jupuk sampean, Mas? Piye to? Iki ra ana apa-apane. Eneng rokoke mos tak ulunge glur rokoke loro. Rokok ki ngebul kaya sepur, ana sobor ana sepur. Nek mau yo kene. Yo arep. Sambung laku. Nyuwun lagu sak rombongan jenengan. Oh, apa rombongane ganti? Kok rombongane jenengan? Iya paling rombonganmu. Kowe gowo rombongan ra rene. Ora. Lir-ilir tibake pepeling. Mugi-mugi sak pedukuhan ngablak wilujeng slamet. Kita selamat. Lah iki ki apa iki tulisan apa Mbah Kirno iki jan. Slamet kok ra ono ah. Nah, ra ono kok. Lah R kok kaya L la ono. Sambi kala. Ra ono sambi kala. Nggih, nyuwun matur nuwun mengke tibake pas limbukan matur nuwun dipun laksanani Bisa lancar. bisa lancar panjenengan nguri-uri kabudayan Padalang. Mas Widi menika nggih wonten WA saking Tanah Suci Pak Narko. Nggih. Nggih, pripun? RT 5 riki menika nembe Tanah Wah, Suci. menika saking Tanah Suci, Mas. Mbok menawa entuk Nggih, pepadang. leres. Nggih, pokoke angsal donganipun wonten ing Tanah Suci menika menyuwun bersih desa dipun Nggih. bawani ingkang bawa nggih menika Wiraswara. Nggih. Menika sampun maringi rokok lumantar renca kula ingkang nyandang Jawa. Lah niku wah cikete leb-leb. Sip. Wah, jan kaya manten sampean, Pak. Kaya manten ditanggapke wayang. Ya, iya. Jan. Siap. Mas menika- Wahyu menika wonten malih. Nggih, Nyuwun lagu Sesideman. Sesidemen apa Sesideman iki? sesideman. Sesi demen ya padha wae. Lah iki tulisane Sesidemen kok ya. Sesideman ingkang nyanyi Mbak Tatin dari Ibu Tesi. Oh, nggih, matur nuwun Bu Tesi. Piro iki piro? 100.000 rupiah. Terima kasih Bu Tesi. Berkah barokah. 100 karo 150 250. 250. Nah, lumayan loh. Dihitung kancane. 250 iki Ah, iki wis urusane dhewe-dhewe nek ra oleh. Kepiye kuwi? Tapi Kepiye kuwi? lah piye 250 ditum pira 2.000? Wah, janes. Ya kowe nyanyi rasa diri iki kanca-kanca. Ya engko tak bagi 2.000 kena nggo nguyuh nang pom Wah, kok. kok nguyuh. Lah ya piye? Aku bali nggawa gawan apa ya kira-kira iki? Nggawa pasir wae apa ya bali aku? Iki lho nggawa gedang, lumayan Ya lho kowe nggo gedang. sampah wae dhuwur kono. Gedangku ra kopen kon nggawa gedang. Ya di anu paringi setunggal apa Nggih. ditaosi setunggal bawa setunggal. Ingkang- Iki Apa? wonten Tanah Suci Pak Narko wau nyuwun Bersih desa. Nah, Oh, bersih Dipun desa. bawani menika Oke. jumbuh kalian hajat pitung. Hajate warga masyarakat ana ing Nggih. ngablak mriki. Nggih. Ya, Mas Sing- Wiraswara ingkang bawa nggih menika Pak Katni. Pak Kadetno. Kadedu. Ya. Iki Iki mau to setunggal glintir ngono suarane saka Wiraswara 10. aku munggah kok ming. Lumayan gelem guyu biasanya ngemut cangkruk. Sapa? Sabuke. Pak Kadetno.
Ayo Pak Atno. Atno. Kapan? Iku dadi kewajiban baku Saking Mbak Linda Singapura lagu Memanikmu yang nyanyi Mbak Ayu. Nah, saweran 250 matur sembah nuwun. Nah, kudu cair iki, kudu cair iki. Cair iki kudu cair. Mbah Kirno menika. Ngapa Mbah Kirno ngapa? Engko sik to iki tak urus nggih Pak nggih. Lah liyane kok do entuk saweran, do entuk rokok. Aku sing maca Mbah Kirno iki lho. Jatahmu nanggone dalange iki lho rokok. Jian. Kene rokoke. Apa njaluk apa? Rokok. Iki rokokku akeh kok. Tenor jen. Oh, iki sing iki saiki mau. Mas Bambang Wiji gisi anu niki WA. Semangat Le, matur sembah nuwun Pak Bambang. Nggih. Mbah Poleng diwau WA kula. Nggih. Mbak ngapa? Nyuwun lagu Mas Gareng. Nggih. Lagune? Nek ra percaya nganu Sri Mila dadi Sapa? Mbah Poleng. Pak Sarjianto Gunung Cilik nyuwun sinom nggih. Pak Santoso. Ora percaya ta? Tak wacake nek ra percaya. Matur Nah. sembah nuwun. Wacake. Streaming lho aku. Nah. Cuk HP ku bodol, Pak. Bodole tiga. Terus ki Mas Karno iki karo ben buka. Nah. ayo bersih desa Nah, Pak Santoso Wonosari menika nyuwun lagu Sumilir. Nggih. Ya, Sumilir apa nganu? Kitir Sumilir. Kitir Sumilir. more ato suker sakit Nah, siap. Siap lho. Gliah no mandang karya
langsung. Baik iki ana anu Mbak ana selatan malih niki nyok diwaca. Aku Mas. Usik, tak wacane sik. Saking Pak RT 05 nyuwun pepeling ben tambah subur. Wah. Mas, aku sing maca Mas. Padha Pak Kirno iki. Aku maca Mas. Waduh ana isine. Waduh, abang iki wis mateng iki. Wis sing maca to, nyok gek diwaca. Nyok. Diwaca, kowe kan maca. Saking Pak RT 5 nyuwun pepeling ben tambah subur. Heeh. 300 lho. Wah, lumayan iki. Piro Mas? 200 anggap. 250 karo 300, 550. Ya, tak dekene kene sik ya. Wes nganti kowe jikuk tiker. Padahal sing njukuk dalange Oh dhewe. ayo ora sida tiker. Nggo donasi anggepe. Mas. Ya, ayo. Ayo apa sih sing dipinangkani? Yo, apa iki Iki gubuk asmara nggih. Nggih. Ya Gubuk iki. asmara saking Pak Yono, menika saking panitia. Kancani. Sapa Mas? Ayo kuwi Oriza. Nah, Ayo sepoti, yo. Ayo semangat ya. Dak, yo. Dak. Selamat malam Mbak Oriza. Selamat malam Mbak Tati. Nggih. Selamat malam Mas Gareng. selamat malam. Oke, semangat ya Mbak. Semangat dong. Semangat ya Mas. Semangat. Aku anggar karo Mbak Oriza iki semangat Mas. Semangat Mergane Mbak. ngopo? Mergo saka iki ngopeni sapi dadi. Lha apa hubungane? Hubungane apa kok? Aku wingi mampir nggone Mbak Oriza to. Isuk basik Mbak aku. Ngopo rasa omongan? Piye baleni. Mbak, Piye? anu Mbak ngono. Iya, isuk wis sik Mas Gareng, aku arep susu ngono. Barang isuk basik tau burung apa to? Mersusu kleru sapi lanang. Dadi diperes ming. Lah karang ya isih ngantuk ya, bentuke ya meh padha. Oh, ngono ya. Masa ya padha ta, Sa? Ya rada Eh, gede. Yo besok Padha. Sik, tak genahke kok iso padha. Tetep beda lho bentuke. Ya beda, ning kan ya padha di. Penggunamu ya ngono kuwi, Pak. Maksudnya piye dalange iki kok le? Ayo, Iki maksudnya- susu sapi. Padake susu. Ngono lah. Padake susu sapi. Maaf. Lho, bengi iki los. Ayo. Menika wonten pamundutan. Gubuk asmara. Gubuk asmara. Pamundutan saking Saking Pak Yono menika. nggih dipun pinangkani nggih Pak Yono. Pokoke siji mbok siji dipinakani Nggih. kono pamane wektune entek ya wis. Ah, kok dipinakani nggon gara-gara. Nggih, leres. Ayo. Pas kesik sa larasane karo Ipan kuwi. Ya. Lho. Niki ya persis ya iki wis. Persis. Dikai anu. Kacamata. Mbak sini ana kacamatamu. Waduh, aja. Seneng kenipan. Diombabu ae. Lah kok kacamata kok diambu? Kacamata kok diambu. Ya maksudnya kira iki Ayo. Beda Saking. lho ki lho. Dalange kulino ngambu kacamatane maksudnya kaya nggo bojone. topeng, kaya nggo topeng. Lho, mah ra ketok. Beh, Jen. Wah, lah mah mikir kacamata Jap. liyane. Ayo. Aku sik, Mbak. Nggih. Ya, kowe sithik. Heeh. Nyingkar nyingkur. Ayo, Mbak. Hah? Hah? Masa lagi semono meneng no. Ya apa-apa sithik-sithik. Iya, semangat. Oh iya, semangat. Lah yo.
Menika wonten transferan Mbak Oriza. Nggih, saking sinten? Jabodetabek. Alhamdulillah. BKS. Nggih, pinten? Nggih, request sambel kemangi Sambel wonten kemangi. transferan lewat Mas Agus 150. Alhamdulillah. Lan wonten malih Amin. menika transferan malih 1.200. Alhamdulillah. Wes Pak Dukuh nggih. Podang kuning sing nyekar Mbak Ayu. Nggih. Nek njaluk saweran Pak Agus. Nggih. Iki Alhamdulillah. ketoke kudu ditulisi open donasi. Ora ding, ora ding. Aja. Ya. Aja. Aja ya kene. Bajutke. Yuk. Lingasan yen mudan. Apa Mbak Tatin? Menika wonten anu Mas. Nggih. Pawatos napa jenenge? Udu lelayu. Udu. Ngawur. Aja ngono. Aja kok yo keget-geti kok. Apa Bu? Ya ana seratan ngono lho. Ngawur. Iki jenenge nang kene ya muni apa? Iya seratan ngono Joko Wartos. Ya kleru berarti. Menika saking CV Alah arep Lah, arep CV apa? Kandang Lestari Magelang. Menika Pak Narto. Ya Pak Narto ya. Nika transfer 5 juta buat kita semuanya. Alhamdulillah. Matur nuwun wah. Alhamdulillah. Makne padu. Alhamdulillah Mas. Alhamdulillah ya Allah. Berkat Tuhan Gusti Allah. Alhamdulillah. Matur nuwun Pak. Pak Narto. Pak Narto iki saking CV Alhamdulillah. apa kemana? CV Kandang Kandang Lestari, Lestari. Kandang Lestari menika le transfer tenggene nomere Mbak Yu kula menika lantaran Mbak Yu kula menika. Alhamdulillah Mas ya. Alhamdulillah. Ono sing WA aku iki. Di. Wah, ono sing WA aku iki. Delok. Iki sesuk piye Mas? Wah, ya ora apa-apa ya. Bojoku. Tenang. Ayo terus ke ya, terus ke Nggih ya. pokoke matur sembah nuwun ingkang sampun Menika peparing Pak nggih. Dukuh Bulu Rejo nggih. Transfer 100. Alhamdulillah. Nggih matur nuwun sedaya. Iki engko dikelumpukke dadekke siji terus Nah. dibagi sak ratone ya. Nggih. Nyonya, iki aku kok ndak dosa aku nyonya. Tiker ora. Ora. Ora ya. Iki berarti piro Mas ki mau? Lah 550. sembuh sing ngitung sapa mau? 550 tambah 150 pin 550 karo 150 terus Wis karo akeh 100. hitungane wis. Berarti 5.800 tepuk tangan. Iki wayangane kok malah kaya open donasi to rumahku. Oh alah. Nganu niki penonton mbok bilih 2.000. Weh. Ora kaya ngono kuwi sembrono. Awake dhewe iki wis saguh ora kaya Saguh ta? ngono kuwi. Iya. Ngawur. Aja tenan reng aja. Monggo. Apa gedang? Aja Mas, kok tak. Kowe iki Aku ki arepe adol gedang. kowe anggere semangat kok disawer kok wis tenan. Iya. Nggih. Lanjut terus nggih. Lingsem. Yo, Ayo Mbak. Lingsem jare wis. Lingsem wes aku. wis kisenan. Lelampahan kang uri Ya adate nyok tresno widi saiki dadi tresno tulus. ya iya bojo tulus. Ayo. Bojone ya. Ora aku ki ora macem-macem. Macam-macam bojone meteng barang. Oh iya. Iya. Oh, kowe ora gagas bojo meteng. Metu saka kandang ya. Ucul ya. Cul. Ben hidup-hidup ngaso le muni. Ya. Tresno tulus Nadyan. nadyan ingku buk asmara. Kendangane badutan iki kok, Nduk. Ya. Bos.
Ya, kayak ngapa? Monggo. Ya. Loh, tutok tak tok delok tak delok. Sing penak ya Mas Keswan. Alah, wis ra Semangat penak. lho ya. Semangat. Puyere. Yuk. Yen liwat aku kelingan kubang kae biyen langkul lereng nek gak tulisan Wah, paling ya kon ngombe susu sapi. Lan duwene kuwi kok. Duwene susu. Iya. Semangat aku kok padake. Labuh budaya. Catatan sak jroning
Mau ana sing nyuwun pepeling mau Nggih, ditinakani. pepeling sing minta Pak dua. RT 5. Pak Kirno barang mau. Nggih, sing minta wong loro ya mau wis. Iya. Sinten Mas dikancani sinten? Mbak Wahyu kali Bu Neti. Wah, Cih. Iya. Iki babakan keagamaan iki ya. Ya. Bu Neti kalian Bu Ayo Wahyu. disepoti ting ting ting. Ayo. Kaya wong bingung. Oke, Mas Wahyu ini ada lagi. Nggih. Wah, iki Niki kandel. kathah banget iki nomor anyar iki tak melu nyawer njaluk nomor rekening lho iki. Nah, ya kei no. Wah, aku ora duwe. Ora duwe nomor. Ning layar mawon ning layar, Oke, layar Mas Tenggen Agus. Mas Agus nggih saged. Nggih. Menika wonten layang Pak Dalang Nggih. saking Lurah Siti Mulya. Nggih. Pak Haji Juweni. Juweni matur Menika Pak suwun. Haji, Pak Lurah matur sembah nuwun. Pak Lurah, Menika nyuwun matur lagu suwun. menapa, Pak? Mboten kagem kula. Kagem apa? Rombongan kok iki. Iya, rombongan pae maksudnya kok kagem- kagem kula. Alah, pun aku yo tak keke kono lho. Iya, tinggal. Tak kempet sisan ae wae. Semono. Saya tak hitung, kula hitung nggih Pak Lurah nggih. Nggih. Biar transparan, ning ketoke kuandel iki ya. Pak Lurah. Nyun pengayoman Pak Lurah menika. Nggih. Matur suwun. Nah, Iya sekedar nembe dihitung ya. hitung. Hitung nu. Menika sampun nyawer 500.000 matur sembah nuwun Matur Pak suwun. Lurah. Berkah barokah sehat selalu Bapak nggih. 500 karo 850. Alah ngitung-ngitung. Weh. Ngitung wae. Hei. Hitung wae kan mau. Ayo mbok menawa ki kok luput doan. Oke sithik disyukuri saweran kuwi. Ya Pak. Utang-utang, Oke Pak. utang-utang. Dan muga-muga menawi benjang badhe nyalon lurah melih insyaallah kasembadan Kayak- sedianipun. Bro. Wah. Matur. Matur suwun. Diwaca njaluk request apa-apa iki kok limbuane ketuk jam 2 napa apa? Ora apa-apa. Lakone kok Menika Mas, ada surat lagi. Dan ngasih genep ben ra apa-apa. Kok langsung tutup kayon. Iki mungkin ngantos genep nggih kanca-kanca nggih. Jasa penyeser sampah Bapak Subarni. Oh Pak Subarni nggih. Pak Subarni. Piro Mas? Alhamdulillah kalih atus. Alhamdulillah berkah barokah Pak Subarni. 500 tambah 200. Ora apa ora Matur apa-apa. sembah nuwun. Kowe gur ngitung tok ta. Ngitung tok ta, kok dada ya. Oke. Panggah los gitu lagi. Nggih minangkani pamundutan rumiyin Mas. Mbak Wahyu. Oh ya, main Mbak iki enten Neti. anu. Kenapa? Pak Dalang kula saking jagal muda banyakan ajengnya awa nyuwun lagu bajing loncat ingkang nembang Mbak Ayu mangke kula TF Pak Dalang matur nuwun. Nah, nomor Nggih. iki ten anu nggih layar. Nggih, layar. Di sini. Ketoke Mas. Di sini. Di sini. Nah, Nggih menika mau pepeleng ning nyuwune saking ilir-ilir Mbak. Ya. Nggih bawa ilir-ilir mau mangke gak terus. Saking Warsito PWKS Sabto Argo Bantul nyuwun pepeling 100 wis. nggih. Buka celuk. Heh? Buka celuk saking ilir-ilir. Iya. Monggo. Yo ora cocok to yo. Tibake pepeling. Dibake pepeling Mangga. nggih. Ya. Lir moji lir tandur posumilir Ta ijo royo royo ta seguter pantenanya owe owe oa bocah angon peneno
Ah, ono Nggih. meneh. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Salim. Salim iki. Salim. Nek awake dhewe kanthi ikhlas ki yo piye-piyene Ikhlas, Pak. Linambaran ati. Heeh, linambaran kanthi ati Asih. ikhlas. Linambaran asih ya. Linambaran ati kang suci. Nah. Bebutan Putih Rahayu. Diwaca langsung. Arsida Makmur, kontraktor bangunan dan material bangunan ngablak Pak RT 1. Pak RT 1 lagi jedul iki. Mah rumah saya kaya wong becek ya iki. Lah ngapa? 200. Matur Matur suwun. Matur, Pak Iki RT. mboten nyun lagu, Mas. Oh, ya kok dikeki lagu sing Nggih. gayeng wae. Pokoke nggih. lagu sing gayang. Bu Sarinten request lagu Perahu Layar. Oh nggih. 100. Nah, Terus. niki gandeng Perahu Layar empun nggih. Iki reno ing penggalih. Yo, kok baleni ra Kok baleni ra apa-apa. Pokoknya Ya iki manut sing dikumpulke. request. Iki dikumpulke. Sing urung-urung, sing Ah, urung-urung. kepiling wis. Pak RT liyane iki urung Pak RT liyane. Nggih. Engko Ora, ya. ora. Siap. Ora tak hitung mergo wis banget oke. Nggih menika napa malih Mas? Lah kene niku wau sing ben iki sampun riki. Niki mau sesideman. Ah. Wonten, terus sing Bu Ayu wau sing wonten Wau wonten WA-ne bajing jenengan, loncat. nggih. Nggih. Niki Sing nyekar mamane saking saking kula jagal muda banyakan ajeng nyuwun lagu bajing loncat ingkang nyekar Mbak Ayu. Nggih. Mangke kula TF Pak Dalang matur nuwun. nggih. Menika Bu Linda Singapura wau. mamane. Pemane. Nah Nggih, niku. terus niki tesih sesideman. Sesideman pumpung isine ning slendro. Nggih, sesideman rumiyin nggih. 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 Pumpung podang kuning. Oh, pedang kuning ya. Oh, Pumpung isine ning slendro nganu iso apa teke? Saged. Dimetre. Dimetre. Ya, sip. Kancani sapa, Mas? Apa iki? sesideman. Sesideman ro Sesideman. podang kuning. Kuwi. Sik anu Mbak iki. Saras. Iya. Saras. Matur Apa suwun. Matur nuwun. Oh, arep ngenteki batu. Wah, kayak duit. Kayak arep ngenteki duit kok batu. Wis tak hitung duit oke banget ketambahan batu loro dadi. Nah, yo Mbak Saras, Mbak gimana? Saras, iki di nganu ya Mas, di apa jenenge? Medre. Medre. Oke. Langsung tumblang tuwak. Apa iki lagune? Sesideman Sesideman podang kuning. udang kuning, heeh. Oke. Sesideman podang kuning. Ya. Langsung tumblak-tumplak. Cekat-ceket. Ya. Cekat-cekat terginas. Trampil. Repepe. Repep. Ya. Heeh. Iki kanca-kanca sekaranom ya do dene kabeh. Alhamdulillah Mas. Mergo nyuporteri sampean. Heh. Heeh. Delok wirangku kuwi mau kok Oh, ketemu iki- tepuk tangan ye ra itu-ituan ngono kira. Sesuk Loh. oleh gantine sing luwih, Mas. Sing tenang bae, awake dhewe tenang. Ikhlas untuk oleh ganti. Iki lagi nyatane Mas. Saras sih jak ngomong kok ngomong karo aku. Iya. Lah iki mana gelem ngomong kok. Wow. Mbak Saras Dalah. podang kuning di medley. Sesideman. Sesideman. Sesideman siki apa? Ya manut. Sesideman sing. Kang nggih. Sen Iya. Pak Bolot, Kang Sen Pak Bolot. Ora kaya dek gebrak meja mau. Ora. Oh bar keleke sekedang. Kes, aja emosi, Kes. Piye wis lunas. Lur, Wah, meleh niki. Alhamdulillah. Saking Pak RT 3 sing dereng Pak RT 4 niki dereng. Kok aja diabsen to? Pak RT 1 wis. Pak RT loro. Pak RT loro. RT 5. RT 5, RT 3 wis. Loro karo Papat. iki 3 wis iki. Endi mau urung kok Pak RT 1 lagian. Goleki. Pak RT 1 karo pira kuwi? 5. 5. Dadi Telu. loro, telu, papat urung. Wah, bener iki. Waduh. Ya, iki. Aduh. Aja disebut. Ya aku ora nyebut ning RT liyane ho, mosok sing siji ora. Ayo mosok ora pekewuh ya, Pak ya. Saking Pak RT 3 nyun lagu podang kuning. Nah, pas Pas. iki. Wah, alhamdulillah 150. Nah, Mundak iki, mundak. berkah. Berkah, barokah. Ditata. Iki ra gelem ket mau kono ta duit iki, duit panas iki anyep iki, ora panas iki. Iya. Oh, Riza. Oh, Riza. Wah, gawean. Toto. Bantal kae. Ya apa
godang kuning dhisik apa pesu sideman sik monggo. Yo monggo tublak tutak. Yo. Iyo. Warga laras marga ayo yo. Yeah.
Udang kuning bablas sesideman. Mas, siap, gerak. Wah, alhamdulillah. Wah, kuwi mesti Saben leran mesti ono ya. Alhamdulillah. Sun, Mas. Mas, jenengan mriku mawon minangka dadi penyalur ya dadi. Penyalur apa? Ya penyalur. Saking Ngatijo. Mendit. Mendit. Nah, mendit. Nggih. Alhamdulillah mboten nyun lagu ning alhamdulillah 200.000. Oke, alhamdulillah matur suwun. Alhamdulillah. Berkah ya Allah tabarakallah. Amin. Masya Allah. menika ingkang saking jagal muda, banyakan mau sampun nyawer 150.000. Alhamdulillah. Nggih. Mangke kula taoske Mas Widi. Nggih. Agus Kucluk. Diparingi Mbak Oriza. Ya. Bendarane Mbak Oriza. 200 derek nyawer Mas semangat warga laras, matur sembah nuwun. Saking sinten Mas Agus menika? Nah, wes. Oke banget niki. Ngono aku ono apa ora ya? Nggih. Kok nek ra ono ya wis. Nggon aku cetha. Yo apa meneh iki? Ayo, arepe pindah pelok apa piye, Manut? Iya. Pambutan apa? Memanik bajing loncat Mbak Ayu ingkang dipun kersakaken. Nggih. Arya Son. Ya. Menika nyawer 150. Nggih. Alhamdulillah. Ngelombok. Supriyanto, ya. Yo. Ayo Mbak. Memanik. Disepoti mboten, Cok? Ya. Ilalalolale lalalalalala. Sip, Pak, ayo Pak, yuk terus. Ya, lagi ya. Terus. Terus. Weh, Maju lancar, maju lancar. Oke, yuk. Matur suwun, Pak. Tembus. Banyu milih. Mas Jalang tembus RT papat akhirnya. Besok jika menjabat menjadi RT, insya Allah dadi meneh. Saking Pak RT 4. Yo, sing urung yo. Yo. RT sanese. 100.000 rupiah. Matur suwun. Alhamdulillah. Monggo, insya Allah ingkang badhe nyawer insya Allah dados arep nyalon apa wae dadi. Tungane ngono ya, Juk. Tungane apik-apik ya. Monggo ingkang saking tangga desa monggo Pak pilih. Kok Juk kabeh dijaluki kabeh lho. Mes. Apa lagune mau nyuwun? Nyuwun memanik. Memanik, Pemanik. memanik sih, kok bajing loncat engko, yo. Ajeng langsung napa? Langsung dandut. Langsung mawon nggih. Langsung ya Cok, kanca warga laras. Semangat, Cak. Yo. Asik. Iya. Asik. Iya. Lo. Ayo Pak Sige. Sangat
Mbak Ayu sekalian. Nun, nggih. Nika wonten sing Mbak Ayu sekalian. Oh, meneh. Yo. Meneh. Waduh, alhamdulillah Alhamdulillah. tenan iki. Oh nggih. Oh nggih, anake Pak Lurah niki. Oh, Kirang Pak Duko nggih. Pak Duko urung, Pak Duko. anake Pak Lurah. Iki anake Pak ngono, Lurah. Pak Duko ki sing- Kok urung Pak Duko, anake Pak Duko. Anake Pak RT mau urung. Foto iki jane iki. Matur suwun putranipun matur Pak suwun. Lurah Pak. kalih atus, Mas. Ya, menika sekalian mau wonten sing nyuwun Bajing loncat. 300. Oh, 300. Oh, 300. Arep mbok cutat siji ya. Ora, Korupsi. Uwe suwe. Cekiwek. Kempet. Kempet kok bebret. Aku wis ora iso ngitung iki wis akeh tenan iki aku kan. Bajing loncat. Bajing loncat langsung monggo saking Langsung. balungan. Monggo yuk. Mas Wahyu. Piye Mas Wahyu? Napa? Wonten dawuh. Oh WA. Wah, nggih. Wah, iki WA-mu, mesti Mas. saweran. Ya. WA-mu. Nggih, mbakku. Piye? Nggih. Wah, mah ngeder iki to. Mas Tatur benyek. Nggih. Nika. Wah, alah. Boten. Opahmu besar di surga matur sembah nuwun. Siap. Matur nuwun. Doanipun Ya. Pak Benyek. Nggih, matur suwun. Siap, matur nuwun. Berarti besar ning surga iki kaya ora pe. Nggih, matur nuwun Pak Catur. Wah, jan. Tak kira. Kuwi Ya, ya. ndongake pengice. Ya, Ya, mangga. bajing loncat aku tak ngatusike ya. Ya. Kerek ngopo kowe? Piye? Nganggo ngombe barang, aku ya menungso. Ora ngono. Yo, bajing loncat monggo. Saya ambekan sik, Mas. Heeh, sabar. Bajing loncat, kastanan. Aduh, abdi lepat larosan
Ayo, Pak Igul. Mambu ikung. Hei, ha, hei, ha. Widi. Siap, Bos. Ayo, ayo. Mulai, Pak. Alhamdulillah ya Waduh. Allah. Dan Alhamdulillah. matur suwun. Kayak Widi kasih Salim, sen, salim. Apandi. Salim. Ngadeg sisan. Iki. Niki matur nuwun Pak Dukuh panyengkuyunipun lan ugi pengayomanipun. Pak Dukuh, Ya. oh iya Pak Pak Dukuh Dukuh. ngablaknya. Warga masyarakat kene ya ngaturke panuwun. Warga masyarakat ugi matur suwun. Wis pokok Pokoknya niki matur sedanuan sedaya mawon ingkang sampun peparing mugi berkah barokah. Pokoknya diganti sing luwih akeh tinimbang Amin, niki amin. nggih. nggih amin. Sing Rezeki Pak Dukuh, kathah. nggih, Pak Dukuh ngablak. Wah duwite anyar-anyar iki. Kira Mbak Riza tulung buka. Nah. 300.000. Matur sembah nuwun Pak Matur Dukuh. suwun. Pak RT ini mau kurang pira to? Wis. Oh wis. Niki Pak Dukuh nek tak dongake nek nyalon meneh dadi Dukuh. Nggih, amin. Kanca-kanca menika sing sampun transfer tengene Mbak Lili niki nggih wujude wonten mriki. 5 juta saking Pak Narto. Nggih, saking Magelang kula wong nggih. Nggih, pokoke berkah barokah Pak Narto. Nggih, pokoke Berkah iki ora berkah. ono doa selain yang terbaik pokoknya Nggih. diganti sing luwih akeh seluruh akeh. Rezeki melimpah, Amin. sehat. Apa meneh sing urung iki? Apa meneh Mas Wahyu? Ayo tanjake ning ning Kitir gelimbuan. sumilir mau wonten. Oh, Kitir kitir sumilir. sumilir. Nggih. Iki tekan jam pira Mas Wahyu? Tani iki jam pinten? Waduh. Ya aku jam-jam siji punjul-punjul sithik sing Ya. penting dipinangkani sing nyawer-nyawer wau. Nggih, pokoke sing urung ya tak enteni. Perahu layar terus apa kuwi mau? Kitir sumilir. Nah, Pak Naryo pendek ki arep nyawer ya niki. nggih. Pak Juragan kula Juragan mie ayam. Oh, mie ayam ya laris pokoknya sing Saking sampun Gulinda kemarin. Singapura mau sampun to? Apa? Sampun. Memanik Memanik mau. sampun. Nggih, sampun. Nggih. Iki berarti
Perahu layar karo Kitir Sumilir. Pokoknya Mbak Lili pokoknya ora lemah terus lho iya. Pokoknya Lili pokoknya kan tok gantine sing luwih. Iki terima kasih kepada tim streaming TikTok Ya, Mbak Lili pokoknya oleh gantine dhewe engko. Aja njaluk iki, engko iki jatahku barang soalnya ya toh. Lah aku kebersamaan. Kowe ya mbah, lah kowe tanggung jawab sapa? Gowo besek. sing penting aku ora njaluk Mbah Kirno. Kok nek ngerti-ngerti Mbah Kirno maringi ya yo. Loh, tak tampani. Oh iya ding ya. Menika napa Mas? Kitir Sumilir Kitir Sumilir. karo Perahu Layar. Sinten niki beda ya para layar karo Kitir Sumilir. Ya, engko Nadane. siji-siji. Menika wonten transferan. Oh, melih. 200.000 rombongan penonton saka Trenggalek. Alhamdulillah. Lewung versi jaranan. Nah, alhamdulillah. Lewat Mas Agus aja njaluk aku. Nggih. Sing nanggone Mas Agus pira ditung? Ditung 200 Pokoke tambah transparan 200. niki ya. Heeh. Kitir Dan Sumilir sinten terbuka. Mas? Yo, Mbak iki Riza? ya iki Yo, balik nih, yo. Yo, Rizane, yo. ngapain ngedul anu jarik wae. Ning ngitung duit engko meneh ya. Yo jegelek yo. Wah, anggere ngadeg benah-benah rock. Lah ya benake engko nek Oh, ora tak. ora bener ya keketok. Pak Tusi ora seneng Kitir Sumilir. Kebelet ya, Pak. Iki gak tak enteni sing mau bapak-bapak klambi putih iki moga-moga teko meneh dadi. Oh, wis leren. Wes ora kok jaga. Kamu ya Bapak sapa mah matur sembah nuwun lho. Matur lantaran suwun nggih, Pak, bapake nggih. Ket mau jedul-jedul ra leren e. Mas Kotrek matur suwun. Sinten? Apri. Pak Apri. Nggih, Pak Apri matur suwun. Monggo kanca-kanca. Kitir Sumilir monggo. Yuk.
sumilir sampun. Sisan ora? Nggih. Praon. Sisan apa? Sisan ora. Praon lho. Praon? Liwung-liwunge Perahu mau. layar karo lewong mau. Nggih. Iki ana WA Sugeng Dalu Mas Wahyu Prastawa derek wungon lumantar live streaming derek ndedonga kagem sedaya warga masyarakat Piungan kanthi atur mugi sedaya warga masyarakat Piungan tansah pinaringan bagya mulya. Nuwun kanca tani. Wong engko dianu ngen gara-gara ora apa-apa iki kanca tani. Saking Bapak Suryono Baru Klinting Semarang wae. Nggih. Iki mau ana perahu layar karo lewong. Nggih. Ayo sisan. Ayo. Sisan. Mbak Saras, Mbak Ayu, Nah, Bu Pras, Tinggi Bu Wahyu. Tinggi penutup. Iya. Nggih. Bu Neti, Bu Neti. Mae. Kabeh. Lah. Ayo. Mas Pendek juragannya mie ayam. Oke. Saelan 500.000. Matur Nuwun Mas Pendek. Tepuk tangan. Berkah. Dan juragan saya, Paris. Pokoknya tutup iki. Kok gayeng. Perahu layar lewong. Oh, Nggih. ono meneh. Oh ya, ora. Duluruske. Pak Apris leren. Siap, gerak. Siap. Luruskan. Wah, ora lurus iki gerjal-gerjel iki. Berbelok-belok. Iya, iki berarti apa Mas? Sambung apa iki? Perahu layar. Perahu layar layar. terus bablas liwung. Liwung. Oh. Yuk. Iya. Kompas Liwung jarape jatilan menika Oh, iya. saking penonton tergalek kanca-kanca tergalek sami mungon menika sesarengan. Yuk. Wungon mesti nganggo layar lebar iki Mas. Wis nyawer lho kuwi. Nyawer. Yuk. Nggih. Perahu layar. Yuk. Bupras pilih. Bupras. Apa? Ayo Bupras nang arep Bupras. Ayo Bupras nang arep. Bupras, monggo Bupras. Ayo Bupras. Buka si bicara. Ya, Bupras, monggo Bupras. Monggo Bu. Boten. Oriza. Ibu Rin. Oke, ganti. Bu, aduh. Siap, Bu. Semangat Bupras, semangat. Manis sih. Tak.
Sawer 200 saking Bapak Agung Prastowo Jakarta. Terima kasih. Goyang terus. Tan bisa hatiku Nek iki sing alon ya, nek iki sing alon. Engko ndak rontok. Iya. Oh ya Mek, tak cekelke Mbak. Nyekel Mek sapa? Oh nyekel kabeh. Ya. Ayo Mas Rio. Sapa iki? Intro. Satu. Derek dilit Mas dereng. Dipinangkani kabeh. Pinangkani kabeh mbok pilih dereng mengke wonten goro-goro nggih Mas. Goro-goro menika ugi sampun jam jam 1. Wis jam 1 ta iki? Iya, sampun. Bah, alhamdulillah wis kelakon awake dhewe sowan ning Ngablak. Nggih sampun. Le kewajiban wis rampung. Nggih.
Sing dereng rampung nggih dipun rampungaken sampai tancep kayon, pokoknya tetap semangat. Semangat pokoknya. Semangat berbudaya, berkah-berkah. Sedaya kelepatan nglenggono nyun punten. Nggih. Selamat sing nanggap. Selamat sing ditanggap. Selamat ingkang sami mirsani. Nggih, insyaallah. Rahayu kang sami pinanggih. Sanes wedal saged pinanggih malih. Monggo Mas Wahyu, Mas Wahyu. Besok bisa ketemu lagi Mas Widi. Ya, Iya. Diteruske lakone. ya. Mangko yen urung sing iso dicaosi ya kok dicaosi nggon gara-gara Iya ya, Mak. ana kanca tani lan sak panunggalane. Ha. Tan samar pamoring sukma sing numaya winaya ngasepi sinempen talanging kalbu pambu kaning warana tan layap liyeping aluyuk pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati Yan Werkudara medal saking Jawi hangawe para putra-putra Pandhawa candrane kadya dene mina katepuing Jawa.